pundi? Alamate pundi? Dalem kula pojok Bulusari, Gringging, Kediri. Ora bocah generasi saiki seneng nyinden. Ih, gilane kuno kowe mbok seneng sing nyanyi-nyanyi ala sekarang apa nyinden nggawe gelungan kaya ban Vespa ngono kuwi. Oh, kun tadi kene kok kuwi to. Kun tadi nyapo. Dadi dalang barang nyapo to. Wis gawe blangkon. Gawe mie kupu-kupu. Perasaanmu piye? Matane kaya nyapo. Sik to, kula pengen tanya nggih. Tanya. Sampean pas Iki buke sik. Kleru kowe ngejak Kimura. Lagi iki nek dalang dimatak-matakne. Mau ngejak lihat. Iya bocah Kediri. Coba nduk Kimura. Iki. Generasi handal, generasi hebat. Ayo. Wah, nggih. Ini salim karo Pak Dalang dhisik. Iya. Nah, iya, elok tenan. Cilikane niken salindri yo ngene iki wong. Ayo. Nggih. Tak dongakne sampean iso kondang kaya Mbak Niken ya. Amin. Amin. Kediri luar biasa. Wiwit saka biyen Swargi Mbak Mega. Ya modele bentuke kaya sampean kuwi. Nggih. Ya ngono kuwi ginak-ginuk ngono kuwi. Suarane ya apik, lek omong ya celebang-celebung. Terus enek Mbak Niken terus saiki Kimura. Nggih, jek enten Mbak Lintang nggih to. Lintang sapa? Lintang Kairo. Oh, Lintang Kairo. Kimura. Apa to artine Kimura? Ayo karo jenenge dhewe padha karo Mbak Birgita mau bingung karo jenenge dhewe. Ayo. Tadi Mbak Birgita wanita suci. Lah ya kuwi lek mergo didhawuhi karo Rama. Lah saiki sapa sampean artine Kimura? Lek ora ngerti takon Pak Dalang. Pak Dalang napa Bapak Romo? Oh, Pak Dalang ae ora. Mosok Rama cucun kon ngurusi Kimura ora ya. Nggih. Nggih. Kimura niku artine napa Pak Dalang? Takon tenan? Nggih. Kimura. Kim itu tidak. Ora ki yo tidak tak tegese sampean teko kene tidak mengharap apa-apa dan sepi pamrih rame gawe untuk pengabdian terhadap nusa bangsa melalui budaya. Nggih. Dadi lek jeneng wis ora karo ora disangoni apa-apa aja gelem ya. Nggih. Ndak malah dadi dosa, paham? Nggih. Nggihmu nek kaya wong merengut ngono malian. Ora guyon Pak dalam guyon. Iso salam kaya Mbak Bir mau? Dipelajari sampean. Oh iya, tirokno ya. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Rama Ibu sedaya. Rama Ibu sedaya. Ingkang kepareng rawuh. Ingkang keparo raruh. Kok iso ingkang kepareng warung iki piye to? Ingkang kepareng rawuh. Ingkang kepareng rawuh Wonten mriki. wonten mriki. Kula sinden Kediri. Kula sinden Kediri. Nami kula Kimura. Nami kula Kimoci. Iso Kimochi. Mboten ngertos. Yo Kimura yo kudu. Kimura. Heeh. Nderek ndedonga. Derek dedonga. Mugi-mugi ingkang rawuh Mugi-mugi ingkang rawuh tansah pinaringan sehat walafiat durga mendak kala sirna yuwana basuki tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir. Iki aku mau kongkon nerokne. Niki kula dikongkon nerokne sampean. Heeh. Ndang, piye? Amin. Iya pinter, heeh. Nggih. Kelas pira Cahayu? Cahayu kelas pira? Kelas sekawan. SD. Nggih. Kelas sekawan. Daleme pundi? Alamate pundi? Dalem kula pojok Bulusari, Gringging, Kediri. Oh, cah pojok Gringging to sampean? Nggih. Masalah karo makam ngendine? Mosok sak desa ora nek makame. Lha ning ndi terusan? Ya enten tapi kan kula mboten tahu alamate to. Oh, ora tahu alamate. Nggih. Ora ngerti kuncine surga. Nggih. Iya, nggih, siap, nggih. Nggih. Bapake apa seniman dalang? Mboten. Apa penabuh?
Boten. Wiyaga. Boten. Budayawan. Boten. Seniman. Boten. Lah apa copet? Apa? War Pak Dalang. Lah kok mboten terus apa? Ngawur apa Pak e? Bapak kula niku pedagang buah. Oh, pedagang buah. Nggih. Terus buahe sapa sampean? Boten buahe enten manggis, enten duku, enten mangga. Oh iya, Nggih. dodole nang endi? Teng pasar. Iya ning pasar kabeh bener ning pasar. Pasar ngendi? Gringging. Banyakan. Nggih, banyakan. Pelem podang cilik-cilik kae. Nggih, pelem enten duku, enten napa-napa. Wah iya apal enten napa-napa. Ibuke sinden? Boten. Lah apa ibuke? Ibu kula nggih pedagang. Oh ngewangi pake. Nggih. Terus sampean kok iso dadi sinden kuwi alure kok sapa? Turunan. Turunan. Heeh, turunan kok sapa? Turunan. Turunane Lah, Sik to, Mbah. Sik to. Mesane cacile ndak nangis, cacile diprotes, Mbah. Iki mbahe saka gemese kok ora ayo. Lah nggih. Niki kula turunan saka mbah kula. Oh. Ayo mbahmu jenenge sapa? Yasriyati. Yasriyat. Yati. Yasriyati. Mesti lek dialurke munggah mesti enek. Mbak Birgita ki pake dudu seniman, ibuke dudu senimane bareng munggah ya ki Mbah Kus seniman dalang. Oh, kaya ngono kuwi. Heeh. Sampe nek ditarik munggah ya mesti enek alure seniman. Injih. Ayo, tek sopan mendadak injih ngono kuwi lho. Ah iya, tangane kaya jahe injih ngono. Ayo, sebabe apa sampean ora isin dadi sinden? Sampean ora wedi diolok-olok teman jenengan, apa kuwi kuno, apa kuwi sinden ketinggalan zaman, ora isin dilokke ngono. Ngapa isin? Malah nantang aku arep mentel. Ngapa isin? Ora, Pak Dalang iki mung takon lho Cahyu, ora. Nggih. Lah kula dilokne nggih, lokne balik. Oh iya. Saiki pamane aku karo kowe aku kancamu ngelokne ya. Aja dianggap aku Pak Dalang Cahya aja ya. Anggepen kancamu. Nggih. Ki morai bocah generasi saiki seneng nyinden. Ih, gilani kuno kowe mbok seneng sing nyanyi-nyanyi ala sekarang apa nyinden nggae gelungan kaya ban Vespa ngono kuwi. Oh, kun tadi kene kok kuwi to. Apa terus. Kun tadi nyapo? Dadi dalang iki bareng nyapo to? Wis gawe blangkon. Nggih mie kupu-kupu. Mie kupu-kupu ndi? Lah niku. Oh iki to. Nggih. Heeh, arep mencok ning nggenmu kok ora ayo. Nggih. Lah aku dalang kan genah, aku ya bojone Bu Kesi, terus ya dosen, terus nglestarekke budaya. Lho sampean ki apa sik cilik? Mbok sekolah sing pinter. Lek pinter bakal dadi dokter. Mung dadi sinden apa kaya ngono kuwi? Kuno, ketinggalan zaman. Sampeyan yo ketinggalan zaman. Wayange ket taun piro? Iki dadak ngeling-eling aku malian. Ket taun 1900 ayo ngono kuwi, heeh. Ning apa intine apa? Sampean kok iso seneng nyinden? Nggih, seneng. Nah yes, ngene ra kena diprotes ya, Nduk ya. Halah nggih. Sing wis apal lagu apa ae? Nggih, kula badhe nembang Caping Gunung Jengglengan nggih. Kula sing jenglengi mawon. Kowe nembang dhewe jengleng dhewe? Ya nggih. Kowe komplit men. Ya komplit no kene kok. Wah iya. Kene kok ora ya ala nduk. Wah, cah bocah iki pintere kaya ngono jan. Nggih, mengke lak klentu kula dibantu nggih kali mbak-mbak sinden. Ojo ora tak bantu-bantuan ini. Lek latihan dibantu oleh lek pentas kudu mandiri. Salah ya salah. Piye to Pak Dalang? Lho ora piye-piye. Ngene jenenge wani pentas ya wani salah, ngono kuwi ora masalah ngono kuwi. Wani salah nggih. Wani salah. Aku gak wani. Lah kancane akeh mosok ora wani sampean ora. Lah nggih, pokoke kula tampil sing terbaik nggih Pak Ki Cahya Kuntadi. Wah, kaya apal jenenge Pak Dalang. Nggih. Pak nyawang Pak Dalang iki piye? Hah? Perasaanmu piye? Matane kaya Sik to, kula pengen tanya nggih. Tanya. Sampeyan pas Iki buke sik. Kleru kowe ngejak Kim ora. Lagi iki enek dalang dimatak-matakne. Mau ngejak liyane sing tuwek-tuwek genah sopan-sopan. Nggih. Napa nggih, Pak? Nggih.
socanipun apa lek rai pasuryanipun ngono. Netra. Netra. Nggih. Oh, ngapunten nggih Pak Dalang kula mboten bisa bawa mboten saged basa. Heeh, iya, apik coba kaya apa. Nggih. Nggih, apa Kula tak dehem riyen nggih. Apa? Dehem. Oh, dehem to. Anjir. Oh, alah cara kene dehem. Oh iya, Wis kono dehem ngono, ayo. Nggih. Iki ya nggih. Ben lak aku nembang ben iso merdu. Wah iya, apik. Iya. Nang dem. Ayo. Sampun. Lha aku ora krungu lek dem. Telat. Oh, telat. Nggih, telat. Telet. Telat. Nggih, telat. Iya apa telat omong tempe cuwotot. Dehem yo dadi dehem, telat dadi telet. Wah, bocah iki ora. Malah mboten napa-napa. Ayo, coba aku pengen ngerti suaramu. Bocah iki dedeke semono jari kedawan. Ayo. Larase, Mas. Waduh. Malih enom kok celuk Mas ora malihan. Oh, niki tuwek to. Niki sepuh to. Nyeluk ya Pak D apa Om ngono ora. Nggih. Larase Mbah. Iya. Bojone sing gender cilikan yo ngene iki modele, meh padha ngene kaya. Ayo. Nggih. Nggih. Saben bengi Lagi iki lho nek sinden diborong dhewe. Wah. Wis nyanyi dhewe, nyengleng dhewe, sik enek turane gila-gilu sirahe ora. Nggih, senggaan nggih. Hah? Senggaan nggih. Oh, sing karo lawas to? Timbang kuwi to? Nggih. Wis kurang-kurang. Kuwi cah iki piye tak emut raimu lho kowe ora jelas ngono. Sida senggaan apa ora? Nggih, Sindo. Ah iya. Timbang turu sore-sore. Lho kok ngono? Lah piye? Ngene lho Pak Dalang. Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Dalange Pak Kicayoku tadi, garwane Bu Kesi, sindene kula. Lambemu iso mbebret ngono iki piye carane iso? Lah emong iso mbebret ngene lho. Nggih. Ngono ayo. Lah mboten napa-napa, mboten napa-napa. Oh iya mboten napa-napa. Jan apik. Nggih, lanjut nggih Pak Dalang. Arepmu. Loh. Ya lanjut. Oh lanjut ayo, lanjut. Nah ayo nggih. Yen memajang mung karo Bokonge, Nduk. janur kuning Apik, nggih semangat sik. Iki satu sik, nggih semangat. Nggih semangat. Ayo. Gelem ora? Nggih semangat. Ra gelem ya wis. Ya wis, gak usah nembang kula. Oh, mutungan. Sinden ra entuk mutungan. Nggih, mboten disangoni mboten napa-napa. Tenane. Kula mboten moto duwiton kok. Hah? Moto duwiten. Ah ya duwitun ora. Sida disangoni mboten. Sida, nggih Pak Dalang. Mangke apa engko duwite? Ditabung. Pinter. Ditabung tinggi tuku Alphard. Aja boros-boros lho ya. Sik mangke tuku apa? Alphard. Alphard. Nggih. Wah, buayamu dadi. Kowe dadi lek pomo nyindan ning ndi-ndi dipakwal karo polisi ngono no. Anceno. Oh iya, nya. Situ? Iya, sing ngirit ya. Aja Sampeyan boros-boros. iki apa ora to? Nggih tuku buku apa pulpen, botol alat tulis ngono ya. Ditabung. Aja dinene mboke ya ta. Wis gak usah. Ora nyonya. Kuwi mutungan lho duwe pacar genah dadel wis ora. Mutungan iki apa to Pak Dalang? Mutung gampang nesu, ceklekan ngono lho, mutungan. Ayo. Oh. Dijak guyon terus nesu jenenge mutungan. Paham? Nggih. Kaya Bu Kesi sprene mutungan lho jak guyon ora.
Nah iya. Nggih. Nggih, kok. Niki senggane piye Pak Dalang? Kula lali nggih. Oh, ora entuk lali, entuk 100 sok lali. Alah, sampean lak mayang apa ora lali? Hah? Ning balupun lali piye carane mensiasati men ra ketok lali, ngono kuwi. Piye lak ben gak ketok lali? Piye ben gak ketok lali? Yo ndang dislimur ngangge tembung apa ngono kuwi. Oh, nggih. Wah, kaya Niki senggan apa mboten? senggaan. Piye? Yo kono piye kono sampean? Ndang to sampeyan. Timbang turu sore-sore. Tak kudangi niku lho. Oh iya tak kudangi kok. Aku wis Nadane niku lho, nadane. Tak kudangi anakku. Kula mboten anakku lho. Lah piye? Tak kudangi. Sopo nggih? Sopo? Lah sapa? Lengke sopo sing nanggap mayange Pak Madang Pak Cahyo pun tadi? Lah sing sinten? Lah Rama Cuncun masa tak kudangi Rama Cuncun arep ngono. Oh, ya ngono wae. Ora, Ben mboten bingung nggih. Nggih. Ngono ae. Heeh. Nggih. Lek wani lho. Wani? Rama Cuncun. Heeh. Rama Cuncun. Cuncung. Cuncun. Cungcun. Ah, ya, Tak kudangi Rama Cungcun. Iya. Ngapunten lho Rama niku lari. Mboten napa-napa. Nggih. Wah, mboten napa sing nyauri kok kowe. Ora. Kudune sing ngendikane Rama kok sampean iso ora mboten napa-napa ora. Sing bagus-bagus dhewe. Wah, madepe rono. Sing gagah-gagah dhewe. Heeh. Nganti kesandung kula. Ah iya. Kesandung. Nggih, sampun. Pun. Kembang wae weton gunung Kowe kan joget sing apik malah kaya pitik arep ngendhok ora. Lah mangkane aja suwi-suwi Pak Dalang. Lho, sing suwi nggih napa? Hah? Sing suwi nggih napa? Hmm. Bareng guyu untune gingsul aja. Apik tenan. Sak cangkem gingsul kabeh ora. Boten. Ora ya kiwa tengen ya, Nduk ya. Nggih, kiwa tengen iki. Ayo. Ayo. Ya, Nduk. Yo, palarke to. Nggih. Pacitan sarwi Penabuhe Pak Dalang piye? Kanca-kanca wiyaga piye? Sae. Sae. Sing rasae sapa? Hah? Sing rasae sapa? Lho, Sing rasae niku no. napa? Mboten yogane. Lah napa? Sampeyan. Kowe rene tak pluwinteng sisi ora. Bantengen. Hah? Bantengen, bantingen. Ki apa to omongane yo? Bebantingan iso bantengen ora. Alah, mboten napa-napa namine cah cilik niku. Ah iya. Ngono sampean ora ndredeg ya, Nduk ya. Grogi ora ya? Mboten grogi, apa maneh ndredeg. Mboten ada kata-kata niku, pokoknya dilakoni. Wah, elah. Jas luar biasa, kelas 4 lho. Ya Kim, coba Kim. Kula niki. Heeh. Panas. Panas. Udia
saiki wayahe senggaan to. Parian. Parian, oh, wiwit saka Mbak Lia, ret mriki. Ayo, coba kaya apa? Harus cepat, tepat dan akurat. Ayo, Mbak Lia, ayo Mbak. Tuku teri Tuku teri ning pasar Legi. Masyarakat Kediri mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, lho ngono lho sing jeneng senggaan ya ndongake, coba kaya apa. Ayo, monggo Mamah. Ayo. Ayo mangane Mamah biyak ayo. Aku disun. Sisun wedhus. Enggak lah wong bagus. Iya. Karo koncoku. Nggih. Pengalaman. Ketok ora krungu. Koncoku kono kae ora kene lho, Pak. Iya iya. Ayo, terus Mugi-mugi Rama-rama cuncun jenengan sehat selalu, bahagia selalu, jos selalu Rama. Allahumma amin. Amin. Jos, ayo. Selanjutnya, ayo. Ayo Mak Kesi, ayo Mak. Beli arang ke Surabaya. Semoga semua jamaah gereja Pusarang bahagia sejahtera sepanjang masa. Bir, senggakane lek cara kene piye ngene iki? Iya, kalau senggakane masuk Pak Eko lho. Berkah dalem, Pak. Berkah dalem Gusti ngono. Nggih, saged ngoten. Oh, iya. Saged nggih Rama nggih, berkah dalem Gusti. Oh iya. Nggih. Selanjutnya sapa iki? Ayo, ayo, Mak kedua, ayo Mak. Ayo iki apa? Nggih. Tuku tomat Tuku tomat. terus diolu. Olu, ayo. Mbok dimamase iso diolu, ayo. Iki jane wong apa ula? Ayo. Semoga semua umat berkah dan sehat selalu. Yuk, berkah dalam Gusti. Nggih. Ayo Bir, ya iki genah iki ngrenggo bab Gereja Katolik Pusarang. Oh, iki pancen ahline lek iki. Ayo. Biasane parian ngene tok langsung Pak Lurah iki 500. Ayo. Mboten Pak, kula niki teng mriki niku mboten ngarepke bayaranipun jenengan lho Pak, saestu niki. Ora ngarepe bayaran Pak aku. Mboten, mboten. Kok iso ngono? Tapi nek mboten jenengan kei ya bangetan lho Pak jenengan iki. Iki wis padha ae ora. Piye? Ning Semarang Semarang. tuku timun umat gereja Pusarang semoga guyub rukun berkah dalam Gusti. Amin. Amin. Ayo, jas ngono kuwi jene sarjana seni kok. Ayo, ya bakal kuliah. Ning sekolah tinggi Gajah ora tinggi Gajah Mada. Ngono kuwi. Lah ya sekolah tinggi kae. Ya nang coba kaya apa Cahayu, bocah. Anggere ora bad mood ayune ra mong ae. Kaya iki lho. Meh kaya iki lho sampean. Ayo. Bingung ben bingung sewengi deh. Iki Mbak Winong, ayo Mbak Winong. Ayo. Sayang, Apa? Sayang-sayangan Cocok. Ayo. Terus umat gereja Santa Maria Pusarang semoga diberkati Tuhan. oh iya, an mau sayangan kan an. Oh iya. Iya.
Ayo, amin ya rabbal alamin. Ayo. Sayang-sayangan ini jangan dipandang negatif, ora kok sun-sunan iki ora nduk, ning kasih sayang. Karena semua umat manusia, agama apapun juga semua harus menebarkan kasih sayang kepada seluruh makhluk dan alam seisinya. Nggih. Paham ora ngene? Nggih. Nggih piye, Jan? Ya nggih, kula dikongkon parikan nggih. Oh iya. Oh, parikan. Iki versi kula nggih. Versi kula. Versi yo versi yo. Versi Oh nggih. iya, Ana walang. Ana walang. Rupane ireng. Sik ta. Terus? Terus. Yen Pak Dalang wonge ganteng. Ngandek tak tambahi 100. Walah mboten napa-napa. Kowe tak omongi sinden 6 iki ora tau ngelem aku blas. Gak rugi nang ngene iki. Langsung untuk 200 ya. Ya ngono. Nduk, kimora, sik to. Bukes iki gubun karo sampean. Bocah cilik sik bayi kok ngerti lek Pak Dalang iki rupane ganteng. Ya Allah, Nduk. Piye ceritane kuwi gantenge Pak Dalang ning nggon apa? Mripat, irung, pipi, baju apa nih, Nduk? Hah? Sing ganteng Pak Dalang ning nggon cah cilik kok ngerti Pak Dalang ganteng. Rumah saku Pak Dalang ya biasa, elek. Sawangen aku sih. Lak ngono elek. Lak biasa nggih ganteng. Gantenge ning nggon ndi, Nduk, Cahayu? Gantenge ning nggon Weteng. Hah? Nang weteng. Wetenge gedhi. Heeh. Gedhi mergo isine gajah. Pengen roh telalene apa piye? Ayo. Ya itu awalnya ya dak nyuk. Ngomong. Pak Dalang niku gantenge dari wajahnya. Oh iya, makasih. Iya, sing ngono kuwi. Sinden-den tak omongi ngelemu aku ganteng 100. Ayo. Yo, angel kon ngelem ngono angel. Angger ngrasani dalang wis tuwek yo. Ayo Kim. Ayo. Panas udan. Udan panas udan panas haling. Caping gunung. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali ngulem biasa lancar lagi bawa apike kaya ngono urung lek dilanggamne urung lek dindangdutne genah luar biasa. Coba angkatan Nduk coba kaya apa Cahayu Kimora dari Kediri. Apa kaget ta ora? Cumpreng. Nggih. Ayo. Dek zaman Ding
hormati rawe Mas Bagong pengendang dal bulur apa lo ngek Tepuk tangan untuk Kimora, generasi Kediri luar biasa. Matur nuwun. Nduk, jos. Nggih. Karo tabuhane bapak-bapak Madangkara lagi krungu iki ta ki mau. Nggih. Bingung sih an ndugeti ya. Nggih. Ora apa-apa penting Saking bokong. apike sampai aku bingung kudu ndogete. Wah iya. Ora masalah penting bokonge guwak ngalor ngidul dadi nduk. Oh nggih. Nganti gara-gara ta, Nggo? Nggih. Besok libur to? Nggih. Ah iya, wis lenggase istirahat Nggih, bentar ya. matur suwun nggih Pak Dalang. Sami-sami nggih. Ya iki akeh nawala, Mak. Saking pandemen Mbah Sukron Suwanda nggih. Nyuwun lelagon memanik. Dipun garap tulung agungan dipun jaranke versi jaranan. Nggih. Semoga Pak Dalang sehat selalu, amin. Selamat malam Mbak Limbuk. Selamat ulang tahun
Gereja Puh Sarang yang ke-90 tahun. Semoga sukses selalu. Dengan ini saya minta lagu Ulo Tampar. Lagu ini saya kirimkan kepada semua pengurus besar dan pimpinan wonten ing Gereja Katolik Puh Sarang. Semoga selalu setia dalam menjalankan tugas mulia ini. Amin. Dari penggemar YouTube-nya Pak Dalang tertanda karyawan gereja. Nggih. Ya, wong awake dhewe ditimbali rene iki kaya ngimpi kok, Mak. Ya merga ya mirsani saka YouTube akhire do nunggal swara supaya ndhawuhi awake dhewe. Ya matur nuwun. Permintaan tembang Gubuk Asmara dari Pak Tukiran. Sinten iki? Pak Tukiran apa Pak Tukijan iki? Non? Pak Tukijan. Oh nggih, ngapunten nggih. Untuk rekan apa nggih? Rekan-rekan di Puh Sarang, di Pondok napa Pak? Bengkok. Bengkok napa bengkok nih? Bengkok. Oh nggih. Ora nek sandangane. Nggih, tapi yo Nimas Ayu Winong Nawangsih gandeng ini ana pamundhut jaranan terus ya tukang jaran Madangkara iki ya Winong. Ya. Men jumeneng luwih dhisik hormati nganggo cublak-cublak suweng coba kaya apa berpacu dalam melodio. Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Ya. Selamat malam, Pak. Nggih, selamat malam. Yo, mengaturkan salam hormat dan juga menyapa seluruh pecinta wayang yang hadir pada malam hari ini, Nok. Ayo, Nok. Nggih, yang pertama-tama saya ucapkan terima kasih banyak karena saya dan Pak Dalang dan teman-teman pengrawit sudah dipercaya untuk mengisi acara pada malam hari ini. Terima kasih. Nggih. Lalu selanjutnya selamat ulang tahun untuk Gereja Santa Maria Posarang leres nggih, Pak? Nggih, Katolik Posarang, nggih. Santa Maria Katolik Posarang. Yang gitu. Yang ke-90. Semoga seluruh umat diberkati Tuhan, diberi keselamatan dimanapun kami berada dan selalu mendapat berkahnya. Amin. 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 Nggih, luar biasa lho. Ngono ki lho Ki Mora, lek omongi ngono kuwi dicontoh ora. Ayo, tak sawang kok kene iso silep godhong ganyong Ki Mora kaya. Ayo, silep godhong ganyong. Irunge mendelep bathuke nonong. Halo, friend. Iya. Ayo, sok muga-muga iso kaya Mbak Winong ngene iki ya cantik lahir batin ya. Iya. Ki lho Nong, yen sing ngersakake versi ya, jaranan. Lagune memane. Boleh. Nggih, oke. Coba kaya apa? Langsung saja, Pak. Oke, bawa no, ora nek pelawake kok. Ayo, kayak bawa ben komplit. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Bawa pangkur boleh. Oh iya, pangkur Rinoso saja ya, Pak. Siap. Ayo, karyanipun Suwargi Ibu Hajah Supatmi, isi Surakarta. Ya. Ya, Nduk, Winong.
Suarane bening ya, Mak. Pamane apik ya memper wong pernah mengikuti lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 Winong Nawangsih. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Mula ya tur le kuliah ki ora kaya kancane ning STSI utawa ISI Surakarta. Dhe malah mlembar ning UNS. Apa, Nduk, jurusane, Nduk? Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa, Pak. Loh, malah pendidikan bahasa Jawa. Iya, aku mbiyen ora mung sak jurusan kok, Nduk. Kenapa, Pak? Kuliahnya langsung jukuk loro. Bengi jukuk komputer, isu hukum, dihukum polisi ya. Nggak boleh ya, nggak boleh ditiru ya. Nggak boleh ya, itu salah ya. Guru, jangan guru. Ayo ngono kuwi. Neng. Suarane apik, bocah ayu, dedeke ya entuk. Tur seprana seprene fokus anggene kuliah, ora duwe pacar. Lah nggih niku lho Pak sing perlu digarisbawahi. Bener ta omong aku? Iya, itu perlu iya. dicontoh itu ya. Estu Pak menika mboten duwe pacar. Niate mangkat King Tulungagung iki bener-bener fokus untuk nyecep ngelmu. Ayo. Nyecep ngelmu saja, nggih. Sok nyecep, sok dicep-cep berarti. Ilmune kan Pak. Ilmune disebarkan kepada generasimu. Iya, kalau sama Kimora kan saya yang dicecep, Nah, betul iya. ya. Aku arep nyecep ya dosa, ayo. Ini di gereja loh Pak, nggak boleh kayak gitu. Ilmu lo. Oh iya. Ayo, sungguh sempurna. Ya. Apik temenanan. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para-para ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube.
Pak Waris Sugiono dan kawan-kawan lan sedaya kemawon matur nuwun katresnanipun lumantar YouTube. Ya lantaran iki lho Nong, merganane YouTube ki akhire Omo ki iso dikenal tekan ngendi-ngendi diundang nganti tekan Puh Sarang ki merga saka YouTube. Sampeyan jenengi iso melambung, iso dadi bintang tamu tekan ngendi-ngendi ya lantarane media massa kuwi. Alhamdulillah. Ah, mula aja nganti lali menyapa lan uga grapyak karo para-para pandemen ingkang mirsani lumantar YouTube ning ya aja nganti lali karo sing kepareng mirsani ana ing lokasi kene. Monggo memanik karyanipun Om Sun Gondrong Tulungagung ditembangkan oleh sinden juga dari Tulungagung. Coba kaya ngapa Cayu. Di niki mengke kersane gonggo minorian terus mungkin nembe jarane ngoten nggih Pak, biar full Tulungagung. Oh iya, ki malah pamundhute pancen ngangge tayub kok. Oh, nggih. Tayupe wong Tulungagung lak ya kuwi gonggo mino. Pak, saya kalau mau request dikendangin Pak. Apa Gong? Iya, boleh nggak Pak? Oh boleh, boleh. Mas. Menika pengendangipun Pak Eko Prisdianto ayo nggih. Ayo Mas. Angel ora ayo Mas. Kaya ning Blitar kaya ngendangi sewengi ora. Nu sing ngendang dudu sikile kok ana. Mas BG kene Mas. Ora kumpul karo kanca-kanca ngono. Aja didagang ngono, didagang. Mumpung petuk kaya ayo Mas. Ya Mas, wong legani abote sepira wae. Layine kaya ngono. Kapan lagi? Mula kapan-kapan nusul wayangan nggih celana. Ah ya kowe nyemoni sapa? Ya sapa-sapa. Ketoke nyampluk Mas Bagong kabeh kenek ora. Iki dituruti lho, aku sing ngerayu karo Mas BG lho, Nong. Terima kasih ya, Pak. Ayo, nggih. Buka celuk apa anu? Piye? Buka celuk to? Ya, celuk saja. Celuk coba kaya apa Cahayu, yuk. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retna kang katon malelmu mugi tansah eling semenjak katon
nong tasno karo Pak BG. Oh, kuwi mau sing anu sampean lho sing nembung. Ayo. Tasno Pak BG. Lah. Ketok tolong agunge to ki malahan. Ayo. Nggih. Kaget lho, Pak. Kaget nong jarane angger krungu dungklek langsung jegirat tok. Ayo. Lah, mosok dikendangi gak dijogeti. Ayo maneman ya nong ya. Nggih, permisi ya, Pak. Ini dari Bapak Cahyo. Terima kasih ya, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Bencing kapan-kapan lek nyusul beto celana sing panjang ya, Pak. Ayo. Aku mbiyen ya tau ngono ya nusul katokan cekak ngono, mula kapok sprene aku sarungan ya kuwi. Menika ugi dipun rawuhi putranipun Pak Sukron Suwondo. Nggih, Mas Cahyoko tadi ngopi nara Mas, kuwatoan cekak suwek pisan. Ayo. Sampun to, Pak? Boleh duduk toh, Pak? Boleh, silakan duduk. Ki moral nek ning kono semelang glundung nyedak Mbak Winong kene ra apa-apa lho, Nduk. Sedak kene ra apa-apa nek kono glundung. Roh ilang golek wong pirang-pirang ra temu cilaka. Temu-temu bae ning wit kambil, wah wis. Kim, kene ra apa-apa cedak kene nimbang pinggir. Ayo. Mbak Lia biasanya lek saya bengi saya nglokor ngondakan wedi engko. Ayo, matur nuwun ing tanpa upama. Mau wiwite setengah 11 saiki kudune wis leren dhisik. Ayo. Nggo bacot ning nggen gara-gara. Nggen gara-gara mumpung dinane prei. Ayo, Maulud Nabi ya karo tirakatan karo nyuwun marang purbane Hyang Agung lantaran Gereja Katolik Pusarang anggene wayangan dadi keberkahan untuk seluruh umat. Ya, bener kepara nyata. Ya, Nduk, rakit mbacutke gelaring sanggit tak dereake.